Oke, bro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi di channel Dimas Channel, bro. Channel Joy Sing Jowo nih. Ini berangkat di sini, bro. Jadi aku lagi mendandani gitu. Ini bro, kuyo. Saya tak wali, bro. Kita ngerti kono kocok motor. Kita udah tau bener. Ini bilang tuh kono, bro. Ini mulai tadi saya gitu lah. Karawan parah lah. Ya, bro. Bok, bro. Kalau ini peran di kocok motor. Ini lagi mulai tau tempe. Tak wali, ayo nak, kita tahu lah. Benar orang aku bingung sih san. Mesti pelatok pelatok terus sana. Yo, lagi, ayo jajal kita yang pelatok no. Saya tak, aku tak sering nak. Kita awal ini sana ya karawan ya bro. Karawan itu so itu no. Aku cuma gambling gambling kalau kena. Nah, sedelit nol gitu loh. Mataku boleh nggak tak petro nang diman? Oh. Bapak nol ini tak petro kabeh di. Banyak kecamatan peletot kabeh nok. Lagi le masang yo kleret cok. Jak bokon ngene lho. Lah kula tapakno. Lucu. Tapakno aku ki. Aku senengane ganggu wong ae ngene iki piye kok malah mbok Mbak apa lo ini mau? Tidak aku tak gulek dong kok malah aku ingin nganu. Nah orang ini jentik begini. Kok itu jentik pasangan dewe? Pasangan dewe kok masuk? Loh, tapi malah penak ini? Ya wes. Ya kok temo kok cungganku kok cemotoku tau kok. Cemotoku cemotor orang jatuh. Ayo tak ada lo? Ayo. Iki buat tanda nopo satu sih kilo molo niki. Yo tetep begini yo le yo. Yo kak saya yo. Yo sekuat tanda no. Lu nempengkel hati tak wi. Pengkel hati. Gue nusta danu. Ini berarti sih rumah tuang tua e. Anak-anak e wi. Enak deh buat sembalik nopo dia lepin. Bengkis ni lah benak Meksi kuat. Lah yo benak lo tidak nih labin tidak nih kene yai. Lah yo mlaku. Lah iki kok kowe koyo ngene. Oh, lak yo omong ae. Aku ngono, ae bro. Ae dadakno kacamatane mak ae bro. Paling nrimo men remunyoh ae biasane orang kan ngono. Ayo bro, Haidar. Dadakno kacamata yo. Ayo. Ha. Bro. Ya wis bakal dadakno kacamatane mak ae bro. Ayo ruwet. Ayo. Dibok ruwet iki ngono iki bro. Ora diperhatekno iki bingung. Anak neng omah ni mah bingung Yunan. Wes yo. Waduh, jalan. Pe mbok nyentak nang ndi? Nang anu cepu. Muga ora aku cuma tenem. Lho iya, Pin. Andar yo. Syukur. Wong kare gawean kare nggowo ngene yo lali. Nggak tadi. Guru-guru rapat, Bro. Tapi. Muga prebok. Panas-panas. Ora tak gowo yo koyo. Gowo kalau tentu. Panas-panas omah itu malah koro. Panas aku yo panas. Kok sene ya caramu. Kok wis tak jebalik lah aku ki trimo ile. Trimo. Oh trimo lah ben bergudul ae nok. Ora iso. Mbak Dandak permisi aku ora diperhati Mbak Dandak apa Mbak Tukokno? Tukokno ae. Nah iya. Kok tuku ae lepin Pin iki kena didandani ya dandani. Kok tuku wae. Kok jo dise dandani kena pora. Mire Pak, mire Pak. Jenguk Pak. Jenguk Pak. Kok sama tri kudu ganti ae kok. Yo anyar ngono wis gawe anyar neh. Ora kok iku lho lensane ngono ki apa wis perang-perang tahun nih. Oh iya mending ganti ae. Iya ya nyar ya. Wis meningkat deh kuwi meneh sampean iki. Ngono. Iya. Makane bleru. Berarti mriksa neh. Mriksa. Iki aja jaman kae kok. Tuku sing nenggo pasar kae iki wis perang tahun, Jal. Piro? Wis cerdas neh. Iki mau kae nang ganti, kiri gak tak ganti. Iki mau ganti ngene tok iki kan ganti Mbak Indah iki wis 750 iki larang iki kok. Lensane tok. Iki lho ngene antuk. Dengan tok 750 kandari kok e. Kacamata apa murah apa piye? Danganan 750. Didanganan apa kuwi? Walah. Emas kuwi berarti sak gram. 750 danganan tok. Kacamatane wis dhewe eneh. Iki kacamata iki jamane tuku ning pasar kae ya mbek dekne. Iki kilo jaman dek
ditukok nang pasar yo dek nih ganti yo mesti yo iki ganti ganti tapi kok yo wis ngono ganti ndi berarti iki kabeh kabeh apa jangan aneh tok wis kok buka gue mana coba berkaya yo ndi udun apa? Kok piye iki? Lindu, tong lindu. Dadake Mas. Iki Mas. Iki nang mletot iki aja dodo. Dilurusne. Nang mletot iki. Nggih. Iki lho kula dandani ya. Iya. Lensanya pinten Mas? Lensanya ini berapa? Ini pun buremi, bisa langsung jadi. Maksudnya lensanya? Ah. Bisa. Game pun itu 250. Ganti lensanya. Ganti lensa, ini burem. Khusus baca. Ini khusus baca, kenapa dicek male? Dicek kan? Cek lagi ya. Cek mulai. Pedor akhirnya pedor. Anyar. Ah, ya berat. Oh, preme larang nih. Tak coba ini sih. Nggih. Gua muni iso. Iso. Iso ngene tak pirsane. Tak gowo lho. Iso harus e. Nek frame saged ganti lensa, nek mboten napa jenenge mboten saged dadekke mawon. Diuntir mawon niku. Ya ora. Kudune iso dur yo. Men menekasine. Menco wae men anu. Men Vega Pro. Wes ninggal celuk. Kacamatan kota iya kok kene. Kacamatan di. Sing kerang kok jaran lho. Sono kae. Iya. Khusus kacamatan kok. Iya, kacamatan jaran. Nah. Wis. Iki bentar dari bisa bro. Oh, kacamatan itu kacamatan sing kota Las kau. Di kae. Tukang Las. Berapa? Tukang Las berapa, Pak? Bisa dolan, Pak. Tukang Las lho, Pak. Nah, ngono kuwi lho. Iki berapa, Pak? 250. Oh, jajan. Arifin. Kak, kowe nek pengen tak tukokno. Dadi bodyguard. Oh, iya, jajan jajan. Mau. Kok dadi bodyguard? Digosek. Kowe ora kurang keple. Padahal rene. Nek kan kepengen ngono. Susah, Mbak, susah, Mbak. Susah nek. Wes digosek, kowe digosek, mbokku bedinggo. Wes, go go go, kinggo. Oke, lho. Lah, padahal rene kabeh. Iya. Wes, bahaya nih. Eh kui. Iso. Nek iki koyo ucup iki. Ora. Ana kok sendiri. Nah. Tapi kene koyo jujur sok pagi. Ha. Iki nyate HP nganu pelangi. Pelangi. Ya iya. Pelangi. Ini pelangi iki. Gile lu don. Terlalu warna. Nanya kalau TikTok dan nyamu bro betah nah
Naiku kiki lensan kiki zaman kailo weh. Zaman apa dok? Zaman asura enak. Nah pasar kailo. Pasar randu. Pasar kiki lo bela. Jadi bukan. Kan kiki mau. Jadi gue ini kerupuk enak bok. Alise itu tutupan. Ya. Lensan kiki harus nyerap ini. Enter botol. Sak udah enter ini. Keren tak? Go 37 jam 1. Ya Allah, jam berapa kok? Urung jam 1. Wes sing bagi dadi sik. Nadu kok sama? Sese kok nadu. Anu wong bom sithik gak oleh. Ora nadu. Ora kudu aku sapa? Gak mis. Lah aku tak ero suarane. Aku ada kangen mureng-mureng kok demur. Masa demur? Nah, mureng-mureng. Lho kok cuma nang kok demur iso mlaku ya? Iso demur terus iso mlaku lho. Oh, tumak-tumu e. Lho kok iki arep mureng-mureng. Lho kok nakduk. Ah, ora umum lho kuwi. Yo umum lah. Kok lho iki? Kok ana wong sithik lho. Sithik iki ora ket mau. Ya, sing ngene kok iki sini. Ganti. Gak. Tapi yang terima yo kono ae. Nek iki dicek yen rasane nggih. Eh kok kaget ringe ketu 50. Nek ketu 50 yo Dor. Wes iki dicek lho. Iya lek kok sik ta nek ape kacamata nang. 50 yo Bu iki. Tapi kualitasnya Bu lentur lho Mas. Oh. Tidak mudah patah. Patah. Oh, lek iki sing ape bisa. Pak kan meneng ae to, Pak. Rapat yo melok-melok, bandur ki yo ora ngono. Wis sip. Wis menae. Cerita dulu, jangan pergi dulu. Aja merem, melak terus. Kanan kiri niku sama. Beda ini ukurannya. Beda. Oh sama, ukurannya sama. Sama. Kamu tu. Es. Dokter mata ya. Anyar. Ini semua ya. Dokter mata apa aju ah? Dokter mata apa aju gitu? Ya iya lah, dokter mata ni anak sekolah. Eh, merpati kulit peninggis, dokter mata. Tingkat parat neng di kat dokter mata. Langge. Iki sekolah tu gede-gede kan oleh. Iya, usia kita tengen kan? 47 minus pinten, Mae? Jarak jauhnya plus 075 kanan kiri, badannya plus 175 plus 1 artinya dia artinya dia, kalau satu apa ya? Bro bro, anu nih Mae pun langsung datang sakit artinya dia, motornya dia artinya ini, ini kan untuk khusus kacang ya Bu? Nek niki jenengan ada ukurannya jauhnya mau dipakai
Jadi lensanya yang baru mau pakai yang terus baru saja atau dipakai jauh sama dekat aja. Lima engine. Baca kape mawon, baca mawon, buat usaha lagi sing jarak jauh. Pon iki. Aku serah konek, itu kowe kok bagus. Terus ya, serah. Bajani. Kalau anak-anak ketebang-ketebang gak mau duit. Duit dia, anak duit berapa? Duit susu udah ini tak dono, ada jalan kemana berono? Duit isi. Cek isop ora. Utang ora. Iki biro. Kepin, pin kau isi-isi. Gak, iki biro. Saya ketek. Ah, iki saya ket, nyebra cek isop. Iki piro? Ya iki piro? 2000, Cok. Iki lho kok 2000. 2000. Kok 2000 to? 1000. 1000 ya ora. Iki. Aku mbok gambar ngene iki. Iki piro? Pak 2000. 2000 berarti jek awas merpate menae. 2000 to iki? Heeh. Jek awas ndur matane ndur cukup. Sing penting iki dhuwit ya ora ndot. Engko delok dhuwit ngono wis penting iki padang wis langsung ae. Langsung dados ya Mas iki. Iya, sampe. Bisa langsung jadi, Bro. Oh, wes, yo. Foto 5 tahun lagi ganti. Sambat neh, ya leh. Yo. Kari kok. Kerja anakku lah. Mah, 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 mah. Sir gelem yo prado. Nek kok ngrome pate jek. Yo, normal. Normal. Ya. Tuwa sih tek katarak. Eh, ini katarak kok cadok di. Mending katarak di. Yo ora mending. Cadok parah mah. Bro, yo. Wes mriki wis dadake dhisik, Bro. Ki nanti kita pakai lensa baru. Kok genten kowe, Guys? Apa? Yo kowe lah. Yo, Ador. Lah kowe apa? Kowe lah, kowe ae. Eh, gunane nyoteng, gunane kowe itu percobaan. Lah lah. Kak, kok kowe dekke matane seri-priyip kok. Lah kita normal lah, kok bocek-cek, kok bocek malah PC tenan kok. Ndak makan blaser opo ngono. Ya sapa ngerti kok ya. Ketularan gitu. Oh, apa aku apa tukang nulari piye? Kurang bau kena corona piye? Iso. Lo Mas lu kene naripin ya. Oke. Heeh, kok arep boyak. Cekno kene. Yo, sik. Lha apa? Ora. Kok iki model Arno nak terus mung nek makan sing mung ngene. Oh, gak kok desa kok. Iki yo. Heeh. Yo kok beri yo. Lampa. Gue kan kadang kejep-kejep ini. Bener-bener. Bener itu suamplo kan bener. Suamplo rawes. Kayak prosesnya di ano bro, dipangur, disesuaikan dengan frame-nya. Ya bro, mau diukur setiap pak no. Apa yang mbok? Kira-kira aku kurang anjlok saat itu. Enggak. Enggak kurang anjlok seperti ini melipat nyaman. Niki cara pengecekannya piye? Niki kan niki melayote banget. Sepenting niki pun lulus gamblane pun ampun. Ya Mas. Oh. Sepenting iki pas penak ono mbok digurai, ngono lho. Iya. Wes, kon yo gara-gara melayote tenanan ku mau. Oke okay, iso koyo balikne yo ora iso berarti tangan puter nggih wis puter. Angel. Kalau ket gusuk kalau. Iya lah, angel lah. Oh, bahasa ambek bahasa aku ya tunggale. Lah. Nek wong ambek apa-apa ngecadok ambek wong apa mau? Katarak. Katarak jare wong mile cadok aja de repot bahasa ambek. Oh, penyakit ambek kon mile. Jadi umum ora. Heh, ora umum lho ku. Kancaku kerja ini kan proyek kan iya ini kan cara mau nganu kocok-kocok yang main-main ini kan nganu kan kurang iya ini gini tapi yang cadok apa? Cadok jauh apa dekat ini? Iya dekat gitu berat apa ingat? Berat berat ini kan modelnya langsung penak tinggul ini sana nih gitu ya tinggul kemasannya bener oh wes cocok cadok bro bro nambi 6 katarak pecah dok nilai apa ya? Nilai kue? Aku orang nilai. Bener kok enek-enek. Yo, lu dari yang ini aja ya? Cenggu. Cok. Ini kok kayak mbak Ami cok? Wede, ya sih kayak lu bener mbak Yanti. Gambar sosok makanan anjar bro, mbak Yanti. Aku kan Rimo. Iya nrimo tukono iya nrimo kan tukono anyar yo iya tukono tinggal di kawak yo iya tapi nabi aku akeh hanyare kenapa aku soplan? Enggak net soplan.
panas sing ngrip. Ben. Ket ben nang mergo-mergo aku kan kudune lemu. Iya ora? Ora. Ora kok yo. Kowe pengen sesek apa pengen randam bekan? Yo. Loro. Hah? Lah ora aja lemu lemu. Lah bawa wong sok kuru catane. Ndekne ngaru ta? Apa? Paru-paru. Bawang so, bahku berbawang so bro. Wih, yes, guys, kaca guys. Tanpa coretan peser punya. Kalau ini saya menang. Kita orang bu. Walah corang aku. Iya iya, kira. Tahu satu sih, jajal saya, jajal saya. Si Kancil melihat kaki Pak Kerbo digigit oleh buaya. Si Kancil pun mendekati mereka untuk mencari tahu apa masalahnya, apa yang terjadi. Selamat pagi Pak Kerbo, selamat pagi Pak Buaya. Kalian sedang bermain apa? Apa aku boleh ikut? Sapa? Wes. Bodoh. Ayo. Mandor. Wes. Kasih tahu dicek matane. Cek dor, cek saya dor. Ayo toh, cek saya. Cek ini mine pola. Berarti nek kene mine berarti yo anu. Ketulangannya apa ini? Ketularan perang mas Blebom buk rusik bro. Wes. Lu udah jemberi wong blebom lu. Wes lele aku adus wes. Oh ini kayak kaya kacamata mas. Kayak Wes mbak. Ayo dor. Gosel. Bang gue tinggal ngaripin bu. Gue kok kena mana kok beberapa uang. Janggut dibatuh lagi dilawi wes. Tempatnya lu bro. Aku gede. Ini kira kena epon pon. Ini rusak alatnya wongnya. Itu nempel. Nempel dong. Wes, Mbak para nyulek lo, Mbak. Mungkin ketika tandel mandur cadel. Melotot. Melotot dong. Melotot dong. Jangan sok beda-beda. Anu ki. Matane nganu normal. Normal. Boten PC. Cicak, kiri paling. Kiri. Cicak, rabun ayam. Rabun, cak rabun kiri. Nilai. Itu limau. Eh? Cukup apa? Min. Min. Oh, apa? Bosok wae. Normal pora. Min. Eh? Coba mbak, apa kertas tadi bisa dicetak enggak? Nggih, jajal pemirsane ben biar ngono. Roh iki. Apa eh? Maca iki kerok. Iki bro. Mata iki kata petor. Lah yo. HP. Iki bro. Sing sini ya. Sing iki normal. Oh iki bro yo, iki anune nilaine mandor bro. Eh lempar petke petor kok. Eh lah, kowe jelas. Ora. Yo kowe iki cadok deh. Iya, yang lain. Oh, jajal periksa ini. Gimana nemen ini? Oke, ini. Iya. Ini ayo, Ben. Jajal. Orang nak ini. Ini apa? Normal. Normal ya, Mbak? Normal. Orang, aku gedui. Ya ora. Justru we. Mbak, nilainya, nilainya. Nilainya. Hah? Oh. Justru we. Tak kadari. Justru sing digedip-gedip kuwi ping resiro soan. Sing ngene-ngene kuwi ping resiro soan mripat. Ya ora iki. Gedulek. Mosok sing siji normal siji ora. Apa enek kok motor sisean. Ana. Ana lho, Mbak. Eh, nak temen aja. Eh, udah. Pedih, Mbak. Nilainya saya, Mbak. Ngayon, Pin. Dah, Jo. Oh, dia, Bos. Ya, Bos, gak apa-apa. Tapi normal ya? Normal, Bro. Normal, gue. Ini 75 lagi. Hele. Normal. Bidu, Mbak. Alah, senor matanya. Bidu, bidu. Ya, ayo. Sumpah, nah. Ya, ya. Masa susah, ya. Si saya apa-apa, yuk. Kayak si negok pulau, Pin. Negok pulau, negok laut. Baca laut. Terima kasih. Wes, bon.
Ayo kae Mas Prono dipoto Mas kae. Terima kasih. Nggih, sami-sami. Monggo, monggo. Wis ae, Bro, kita mulai, Bro. Mandor matane pecetok, Bro. Jadi begitulah Bro ya. Apa kesuruhan awake dhewe iki, malah kaya tuku pempek karo kumpul. Jadi mandor matane pancen pecetok. Wis ora ngenteni waktu ae. Aku lho ora krasa. Kak justru sing gawat gak krasa pindur. Tenan iki ora nang ngebu-ngebure. Jajal ngene, jajal. Ngene siji lah, terno siji. Biasa. Bisa ya? Iya. Bro. Kita lah. Jadi bro, kalau saya kutera meter, terima kasih saya nonton. Jangan lupa klik, teman-teman, subscribe kita semua, pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Super.